Kula sampun bingah biar padang penerawangan sasampunipun Ndara Permadi menika kagungan pengangkah kenging mekaten. Jamak lumrah tiyang gesang wonten ing Marcapada menika kagungan gegayuhan kagungan pengangkah. Gegayuhan saged kasembadan tuwin botenipun menika gumantunging kodrat nggih Gus. Kodrat menika wonten kalih. Setunggal menika kodrat ala, kalih menika kodrat bagus. Tiyang menewi kagungan gegayuhan kedunungan kodrat ala menika mboten kasembadan gegayuhane ning menawi kagungan gegayuhan kok kedunungan kodrat bagus tegese menika badhe kasembadan ning kasembadan tuwin botenipun menika nuwun sewu nggih Gus. Menawi sampeyan menika kagungan gegayuhan menika sampun saged kasembadan tegese kedunungan kodrat sae, sampeyan ampun gunggung diri, sampeyan ampun sombong, sampeyan menika ampun takabur. Awit sedaya wau menika campur tangane sing gawe urip, campur tangane sing gawe jagat nggih Gus. Ngono Kakang Semar Badranaya. Nggih. Senajan to sampeyan mriko pinter ampun guroni, senajan to banter mriko ampun kelancangi, senajan to landhep sampeyan ampun natoni. Awit sapinter-pintere jalma menungso tesyono kang ngungkuli pinter, sak sekti-sektine jalma manungsa tesyono kang ngungkuli didaya. Sanduwure langit wonten langit nggih Gus. Ngono Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ngejawi saking menika menawi sampeyan menika kagungan gegayuhan menika kedunungan kodrat ala tegese menika boten saged kasembadan sampeyan ampun ngresula sampeyan menika ampun duwe panyokra bawa kang maneka warna karo sing gawe urip karo sing gawe jagat. Sedaya wau menika dipun syukuri kanthi kelas sing penggalih. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum minang adzabil sadid. Man sapa wonge sing gelem syukur karo pandume sing gawe urip, gelem syukur karo pandume sing gawe jagat, bakal ditambah maneh kanikmatane utawa rezekine. Ning angger wong urip ora duweni rasa syukur karo pandume sing gawe urip, kufur nikmat karo sing gawe urip, mlebu jurang kacintrakan kena adabe sing gawe urip. Fabi ayyi ala rabbikum tukadziban. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan, Ndara? Ngejawi saking mriku sampun mapinten-pinten kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng para titahipun para makhluke wonten ing Marcapada. Sampeyan ampun kufur kali kanikmatan ingkang dipun paringaken dhateng sampeyan saking Gusti kang karya jagat lumantar punapa kemawon nggih Gus. Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang. Ngejawi saking punika tiyang menika kedah eling kinelingan samat sinamadan lenggan-lengganan daya dinayan. Ingkang boten eling dipun elingaken, ingkang boten emut dipun emutaken. Kula menika mboten saged paring umur nanging saged namung paring sembur kemawon. Namung eling-eling dumateng sampeyan nggih Gus. Sampeyan sampun kagungan pemanggih ingkang mekaten sakmangke kula namung boten namung kula bombong penggalih kula tegese sampeyan dados pimpinan menika sampun boten kliwaken kali janjenipun sampeyan. Sampeyan dados pimpinan menika boten lali kali para kawula-kawula ingkang nyengkuyung dhateng sampeyan. Ngono Kakang Semar Badranaya. Tiyang gegayu menika sakala mangsanipun wonten sambe kalanipun. Sakala mangsanipun menika wonten rubedanipun. Sampeyan menika kedah nastiti ngati-ati waspada lahir waspada batin. Sedaya pasrahna karo sing gawe urip. Sedaya pasrahna karo sing gawe jagat. Nanging ingkang baku murih sampeyan saged kaleksanan anggenipun miwiti mbangun kasatriyan Madukara wonten ing desa ngadesa wonten ing dusun ngadusun. Awit kawula kasatriyan Madukara menika benten kapercayan, benten keyakinan. Ingkang baku monggo saeyek saeka kapti, saeyek saeka praya. Mundi dawuhipun pimpinane nggih menika panjenengan Gus. Ngejawi saking mriku kedah guyub rukun antawis keyakinan setunggal kelawan setunggalipun
keyakinan sanes lawan sanesipun ampun cacat sinajadan wadan winadanan ingkang ngrasuk agama Islam monggo kanthi syariat agama Islam dipun lampahi lan sak panunggalane benten agamis semanten ugi kapercayanipun piyambak-piyambak ingkang baku tumujune menika namung setunggal supados anggenipun miwiti mbangun menika tansah gemari palojinawi tata titi tentrem kerta raharja nggih Gus. Ngono Kakang Semar Badranaya menika dipun kanthi landasi babagan agama rumin agengaken raos syukur karo sing gawe urip karo sing gawe jagat najan benten kapercayan benten keyakinan benten agama. Menawi sampeyan mriku kawulane sampun tansah jutake rasa syukur ning ngarsane sing gawe urip gampil anggenipun badhe nglampahi miwiti bangun wonten ing kasatriyan Madukara. Ngejawi saking menika sampeyan ampun lali Purwoduksina nggih Gus. Dados pimpinan dados ratu menika kedah setunggal ngagem wibawa kalih menika wicaksana jujur kali adil kaping 3-nipun. Wibawa carane wibawa menika kados pundi? Sampeyan menika dados tiyang nomor setunggal wonten ing kasatriyan Madukara. Carane wibawa pangandikanipun le dadi pimpinan menika kedah latih pakarti nyawiji. Aja jere anggone dadi pimpinan ki pangandikane mencla-mencle esuk dele sore tempe esuk dele. Mboten digugu kali kewulane mboten dipun gugu kali para warga masyarakate nggih Gus. Ngejawi saking menika iya kapiye Kakang Semar Badranaya tiyang menika aluwung dipun tresnani tinimbang dipun ajeni awit wonten tetembungan menika wong seneng boten kirang pengalem wong sengit boten kirang penyacat menawi remen kali panjenengan menika tansah dibelani abang biru amis bacine anggenipun sampeyan mimpin wonten ing kasatriyan Madukara menika tansah dipun belani awit menika tiyang remen kali sampeyan ning menawi boten dipun remeni boten dipun tresnani namung diajeni saka lomangsane tiyang diajeni menika mergane saka donya bandane sing akeh pangkat jabatane sing dhuwur saka lomangsane DP wonten ing ngarepe sampeyan ning menawi teng wingkinge saka lomangsane ngiwi-iwi saka lomangsane madani. Lah niku tiyang aluwung dipun tresnani tinimbang dipun ajeni. Awit tiyang menawi dipun tiyang menawi mboten remen menika saka lomangsanipun tansah madosi alane kali alane wiwit nganti pucuking rambut tekan jempolan sikil. Ngono Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ngejawi saking punika wonten tetembungan gajah mati ninggal gading macan mati ninggal lulang menungso mati ninggal utang wong apa-apane ora usah melu-melu lah ramane iki lagi ngendika bab perkara wigati lah iya biasane ki anggere cokane ninggali setoran rong kali iso ora usah diomong-omong lah areng meneng baca melu-melu orang burung anggar melu ya turu ora turu lho anggar kelanganane ora dipinangkani wingi anggar nang bisorana meja ya turu bae nggonana meja ya ketone gagah ngare nang panggung gare turu bae ngaten nggih Gus sampeyan dados pimpinan menika kedah ninggalake jeneng-jeneng ingkang arum jeneng ingkang sae menawi sampeyan dados pimpinan menika tansah ngayomi kelawan kamulanipun sampeyan menika tansah dipun catet mangke titi mangsane sampeyan menika kondur wonten Kasidan Jati tinimbalan Gusti Kakarya Jagat kuburane sampeyan menika kathah ingkang ziarah kali sampeyan tansah ingkang ndedonga kali sampeyan mugi-mugi sampeyan menika dipun dongaken dening para kawulanipun slamet donya akhirate manggih rahayu. Ngono Kakang Semar Badranaya. Nggih. Nanging menawi sampeyan menika dados pimpinan menika tansah digang-diguna daksya kelawan para kawula. Daksya karo para kawulane sampeyan dipun catet kae biyen dadi pimpinan. Senengane nindes karo kemulane, senengane
meres karo rakyate. Sampeyan mriku titi mangsane mati, kuburane ora nang sing niliki. Luput katuranggane kuburane sampeyan nggo pranti pemean katrok. Luput katuranggane kuburane sampeyan nggo pranti lapak darah. Ngono Kakang Semar. Awit sedaya wau menika saking pakartinipun sampeyan. Ngejawi saking menika kedah nyepeng ingkang wicaksana jujur kelawan adil ampun banjinde banjiladan. Sampeyan dados pimpinan nuwun sewu najan to mboten pilih kali sampeyan menika ampun dipun kedah dipun rumati kali sampeyan dipun kukup dipun raup ampun dipun joraken kemawon mboten dipun urusi kali sampeyan niku ampun ngaten nggih Gus. Ngono Kakang Semar niku jenengane wicaksana mboten banjinde banjiladan sedepok lawan sekilan kelawan para kawula. Ingkang baku pungkasane menika dados pimpinan menika kedah jujur kelawan adil. Ingkang baku dados pimpinan menika ampun seneng korupsi mangan duwite rakyat. Niku mboten enging kaya niku. Ngono Kakang Semar Badranaya. Ngaten nggih Gus. Menawi sampeyan menika sampun nyepeng ingkang tigang perkawis dieling-eling mboten namung dipun eling-eling nanging dipun kanthi laku tumrap bebrayan agung. Mugi-mugi saged kasembadan sampeyan anggenipun miwiti bangun kasatriyan, bangun Jaya Madukara. Matur gunging panuwun kang tanpa pepindhan Kakang Semar Badranaya. Kula sagede namung ngaten nggih Gus. Kula nggih badhe urun-urun Rembag darane. Kowe arep urun apa nala garing? Lah niki terus terang mawon. Nggih kula badhe nderek ngelingaken wong senajan tak kula niku tiyang kaya niki nggih kula mung momong sampean, momong darane kula nggih kepengin udon-udon pamanggih. Kowe arep udon-udon pamanggi kapiye nggih. Lah niki sampeyan minangka dados pimpinan wonten mriki wonten ing lenggah wonten ing kasatriyan Madurasa. Madukara, Madurasa nggih wong lah. Nggih, wonten ing kasatriyan Madukara sampeyan kedah nastitin ngati-ati waspada lahir, waspada batin. Dados pimpinan menika kedah wibawa, wicaksana, jujur kelawan adil. Tiang wibawa menika carane kados pundi? Dados pimpinan niku ampun pangandikane mencela-mencele esuk dele sore tempe esuk dele wis lah. Wong rahmane iki ben ngendika kaya kowe kok nek ngomong kaya kowe maning lah. Apa iya wong rahmane ben iki ngomong kaya kowe kok nek dadak sarang ngomong maning lah. Kowe jenengane jiplak, kowe jenengane kena pasar. Kena pasar, pasal bok. Lah iya. Mun aja sok jiplak mulane. Diam semuanya kok dijiplak. Wes dijiplak. Didol nang kanak-kanak. Wesku kan payune larang. Wes kana payune murah. Iya kowe ya dong aja. Wis arep wanti-wanti apa? Nggih niki kaya niki mawon Dara Janaka. Piye nala garing? Nggih. Kula namung ngelingaken mawon sampeyan niku nuwun sewu saweg kagungan pengangka, kagungan begayuan, kepengin bangun Jaya Kasatriyan Madukara. Nggih niku nuwun sewu mandan dilari masalah royal niku nuwun sewu. Angger lagi duwe keniatan, angger lagi duwe kekayuan, kegoda masalah perroyalan. Lah, si marang kita bobrah-babreh niku kaya niku. Ndak wong kula sapa sing ora ngerti karo Dara Janaka, sing Dara Janaka ki bojone pira ndeleng 9.999. Ora percaya nilik sejarah Widadari aneng kayangan mbok dadi garwane Dara Janaka kabeh.
Nyong baru dibageni siji-siji ya blas. Kan kira napa panjenengan gagah wis gagah, ganteng wis ganteng, sapa sing wong ora kepecut karo sampean. Wong wadon sapa sing deleng sampean ora kesrempeng. Kesengsem kesrempeng ki mong. Ayo niko, terus terang mawon, bulan niko. Angger panjenengan mboten manut kali kula lah, kula pun bola-bali tatap tutup kali panjenengan. Nalikane panjenengan pola kali sadiki, kula nutupi kali sing tua. Niki. Dan niki panjenengan lagi untuk kekayuan, wis sing masalah bangsane wong wadon kuwi dilangna dingin. Wong lanang anggar wis kegoda, anggar kesrimpet apa maning tapi ya sinden. Wes, pokoke. Iki marakne dadi gegayuane mbok berapa breh. Juna nyong ora tutu. Kaya niku darane kula namung saged nganu ngelingaken kaya niku mawon, mboten kula tampunge kaya niki tapi jan kadang anggar ngomong kan mbok nyata. Niku kaya niku mawon terus terang mawon, bangsane kaya niku dilang-ilang mawon. Niku marakna ngreget-ngregeti, marakna nyumbat rezeki. Pun jenengan pun kadang ngono sang iki. Ora jelas. Iya nolo garing. Terima kasih. Nah, kaya niku, kudu terima kasih. Harus dielingan wong sampean ku nek kepengin anu kasatriyan iki bisa gemari palo jinawe tata titir. Tata titir ke, Pak. Tata titik tentrem Kertara Harja. Iku kudu kaya niku prihatin. Wong sampean bae kula bajeng prihatin. Sampean nggih kedah prihatin. Iya nolo garing. Niki terus terang mawon menawi pun badhe dipun wiwiti anggenipun sampean niku mbangun wonten ing Kasatriyan Madukara dipun bentuk utawa dipun susun panitia. Ngono lolo garing. Nggih. Kula terus terang mawon dados anu niki mawon. Seksi bendahara kula. Bendahara gitu. Ya, anu sing nyimpen duit dong, sing keluar masuk dong. Ayo kejenengane bendahara. Ya, niku kula dipun anu niku mawon, kula nyepeng bendaharane mawon, mangke pengeluarane pinten, pemasukane pinten. Niki. Urusane kula sampun kuwatir panjenengan percaya mawon kali kula. Kula mboten ajeng korupsi. Wong apa mangane duit kaya kowe mereka ora dadi daging. Iya nolo garing. Engko mangke kantong kaen anu dados niku mawon seksi anu kowe hangus. Hah? Saksi hangus. Saksi humas. Oh iya, gue anu humas hubungan karo mas-mas gue. Hubungan karo masyarakat gue. Lah iya mengko anu hubungan ning masyarakat ke jan-jan karo bangun maring desa-desa, maring dusun ngadusun. Oh iya, maring dusun ngadusun. Ke RT, RW, Bapak RT, Bapak RW. Niku dikasih niku napa jenengane? Aduh, angel temenan ngomong dong pemberitahuan. Bisa gue bae lah daripada rika bingung. Ya. Anu Kang Bawor kon dadi seksi konsumsi bae. Konsumsi, ya. Nyong ora paparing daripada nyong nyekeli duit terus terang bae nyong maras kok. Lah terus terang bae akeh sing ora percaya binyong iki kowe. Ngejabakan gue inyong dewek bae ora percaya karo awake dewek. Yo nolo garing Petruk Bawor. Mugi-mugi saged kasembadan, Gus.